sira kabeh yen ana lomba banjari ning Ponpes Al Kausar durenan iki memperingati Maulid Nabi katekno sira kabeh yen ana lomba banjari ning Ponpes Al Kausar durenan iki memperingati Maulid Nabi katekno sira kabeh yen ana lomba banjari ning Ponpes Al Kausar durenan iki memperingati Maulid Nabi generasi Qurani cinta Nabi bukitan saat berkahi Rabbi faj'al mujtama'na ya tu khusnul khitami wa'adina ma qad sa'alna you.
سعدونا في الدنيا.